Sik Kak. Iya Kak. Iki ulantos. Sing nyandangi sing ngetrepke sandangi wis pas apa durung? Oh, sawangan. Nah. Yo becik lho kan. Ah. Ning enek sing kuciwa kuwi. Ya apa? Blangkonmu kualik. Entuk gage benakno no. Nek blangkon kuwi mondolane neng Heeh. mburi. Heeh. Nek blangkone ning mburi iki ora buntir gulune. Diwalik blangkone. Amit yo Kang. Lah guluku pedhot yo iki engko. Lagi blangkonmu karo sirahe padha kok Kang. Lah apa enek wong tanpa ndas? Lagi video lagi nek yo bagus. Piye? Engko iki piye-piye sepon yo kemaki. Ora Nuwun. Monggo. Pak Sunar pun mriki ta? Sampun. Nek necismen iki sajake ke arep nemoni sir-siran anyan wae lho. Arep guru kok. Arep pinange karo Siwo. Obei. Obei ta. Nggih. Kula mesen gawe. Waduh, nuwun pangapunten. Obei. Monggo. Ya Obei. Pamujimu TRT. Ayo, kanten. Nggih, Ayo, nggih. ngene. Monggo. Wah, sugeng. Sami Nggih. senang. Mas Sunar. Sampeyan nak nggih sami wilujeng to? Mboten gede karo wilujeng nek kula Basuki ya, Pak. Nah, senengane kok blenderan lho, Gus. Lah, Padha tuane kok ya skecane. Basuki sugeng ngoten pun padha. Wah, lajeng dalu wae. Mas Haji. Oh, lah kok sampun Gemah-gemane toroetan. Oh, monggo kene-kene. kok sampun Ini sirwetan komplit. Monggo. Menika jualipun, menika pacutanipun wajan ganteng-ganteng kabeh. Saja iki minangkani dawe Obei yen geladen kudu necis. Enggak. Leres nggih? Mbok? Nggih. Oh, Menika rak dinten mligi to, Mbak Wiwi. Menika inggih. mligi mengeti lairipun Raden Ajeng Kartini. Ngapunten, Lanjut padha nyandang Jawa to iki. Obei, ngapunten. Badhe nyen pesa. Niki napa Mbak Wiwi sing ngapunten nggih, rada kulon mrikatan. Niki. Lho kok ngerti meneh sampean ngerondo kok tasih men to? Lho, lah pripun to? Sanes Niki- menika rocker, Napa niku rocker? rondo keren. Iya. Wah, nek ngoten. Ngisor pogono gemake. Napa niku? Nemu rondo sak anake. Wah, ragate kakehan. Mumet sirahe ya. Oke, ragate. Pun mboten gagas rondo. Menika gemene wekdal mari. Nggih. Oleh pernesan mengko meneh. Nah, Nggih. Iya. Nek malam minggu ngene iki awake dhewe padha gawi sastra Jawa. Oke. Mesti padha meresudi babagan kasusastran. Nggih. Ya. Sebab Sadra Mataram iku mau siji marsudi basa, olah beksa, olah pewayangan, olah karawitan kuwi cirining prasatriya Mataram. Nah, Nah ini monggo Kang RT ndang manggon. Oh, nggih, Wo. Nggih. nah, Nggih, wis tak mantep dawuh. niki. Mligi mengeti laire Raden Ayu Kartini. Raden Ajeng nek sih prawan gandeng wis krama karo Adipati Singgih ing Ngrembang. Dados Ini Raden sinebut Ayu. Raden Ayu. Pahlawan emansipasi nggih Ya. iki. Kusumaning kok. Nggih. Apal sampeyan iki. Siwa ki nek ora nganggo Tersemak ya. nggih. Lah niku Ora tetep Mbak. Kula nggih mawi tersemak. Nah, iki kok. mau. Nyuwun. Nah, iki nggone Kang Sunar. Yo. Oh, nggih. Kula pun Kakak. iki. Hmm. Enten to iki. Oh iki Mas Haji iki. Oh, Kula apa? iki Mbak Wiwi. Nggih. Monggo. Sopo sing arep ngurit, apa arep nembang, apa arep gowo. Niki kula sing gurit ki. Monggo. Nggih. Oh, kaya apa guritane Mas Nah, Sunar. niki judule Kartini. Monggo. Anggitanipun direngke. Pausiah Isnaini. Nggih. Sopo kang ora kenal panjenengan? Pahlawan kang bela kaum wanita.
pahlawan kang berjuang nentang paugeran Walanda. Kartini sanajan tinitah dadi priyayi duweni trah bangsawan. Kartini bela emansipasi wanita, bela rakyat jelata. Kartini wulan April iki dadi seksi lelabuhanmu kang misuhur tumrap bangsa Indonesia. Habis gelap terbitlah terang dadi bukti masa perjuangan. Kutha Jepara dadi papan panggonan ngukir sejarah wanita. Kartini, amarga jasamu wanita Eropa lan wanita pribumi dadi duweni hak kang padha, duweni hak pikantuk pendidikan. Nah, wah, nek Kang Sunar iku masaku ekspresif banget nek maos. Ning kula jane mboten cocok niki. Kok iso ora cocok piye? Ora cocok. Saniki emansipasi niku do kebablasan kok. Lho, Yo ora to, Kang. lire kebablasan iku kados pundi Kebablasan Mas piye? Sunar? Lah nggih, bareng entuk emansipasi niku setimbang kali priya to. Lah sing wanita niku tangga kula niku pangkate ngumpuli karo sing lanang lho. Heeh. Lah niku terus gak sia kali wong lanang. Arep mangkat nyambut gawe kota sepatu kon ngenggokke. Terus wedang kon nyawiske. Dadi sing lanang niku terus kaya dadi bature niku niku. Mbok kok nyembah sisan sing lanang kuwi. Lah Ngono. iya to. Nah, niku sing feminim sing lanang niku. Ngeten lho Mas Sunar, Mbak. Pripun? Iki mau slento karo tujuane Bu Kartini. Kang sinebut emansipasi wanita iku mau kersane Bu Kartini jaman nalika semono. Kuwi mung nyuwun marang pamarentah Hindia Belanda utawa wong Jawa umume iso wanita iku mau dililani entuk jenjang pendidikan. Zaman kuwi wong wedok iku ora entuk sekolah. Wis SMP iki ora entuk mung pendidikan dasar. Oh dadi dipikir niku. Mung kon olah-olah Lah. mawon. Kaping pindhone wong wadon iku mau kenek diganjar-ganjar. Wong wedok iku mau ora diakoni hake. Upamane wong duduhan ku ora kena kok wong wedok aku kepengin entuk sapa. Mbak Wiwi kepengin Sunar mbok nangsal kuwi kudu karepe sing tuwa. Oh. Nah, mulane Ibu Kartini maringi conto gelem didhawuh Adipati Singgih ing Rembang, ya toh. Ning ora gelem diwayuh Ibu Kartini iku. Iki lho. Ambiyen priagung-priagung priyayi jaman biyen garane Padmi siji, terus selire pirang-pirang lagi Ibu Kartini ora. Ngono. Ning Bu Kartini disungkem karo sing kakung, ora kok terus madani karo sing lanang mboten iku jenenge feminis. Lah nggih. Sing diperjuangke wong bareng iku jenenge feminisme. Lah nggih. Wong wedok kudu padha karo bojone, sing lanang dijangkar, wong wedok dadi sopir. Lah niku Wah, contone nggih, iku dinar jenenge niku. Dinar niku nek arep kumpul karo kanca-kancane ngoten disemprot wangi-wangi. Ah mungkin nek kumpul karo bojone niku tatune kerokan ambune lengo petok. Ora ngono kuwi to, Kang. Iya. Kaya ngerti-ngerti. Hmm, ya. Ora Ya. mesti Kuwi ngono kuwi. emansipasi mau kaya sing diaturke wobe mau ya kan. Nggih. Aja keluwi-luwian, aja berlebihan. Lah nggih. Tetep netepi jejering wong Jawa utawa wong Nusantara wong wadon iku mau sungkem karo kakung. Ning yo kakunge aja banget-banget oleh ngereh karo garwane, dirungokne kersane garwane. Ngono ya. Mulane to, Kang. Tanggamu kuwi sing putri kuwi kon melu PKK yen ora mirengke RRI. Oh. Dadine terdidik nggih to. Lah iki jeneng arep ngisi apa iki? Aku ya pengen geguritan. Ah, saiki kok. genti Nggih. Mbak kula Wiwi kok. kaya ngopo le Mas? Oh, nggih. Nggih. Iki jenenge emansipasi, Kang.
Coba Kowe ya. rada maju rene, anu Gen keceno. ketok ya? Oh, ayo Ah. dilungane. Raden Ajeng Kartini. Nalika iku wanita den watesi. Ora kena iki, ora kena iku. Den watesi anggone lumaku. Bebasan kinunjara tanpa tumindak dosa. Samubarang saleh diatur. Kanthi pawadan derajat luwih asor. Kudu manut mring sakabehing dawuh. Ora kena sulaya. Apa maneh duwa. Nganti tumeka titi wanci jumedhule sawijining putri. Nggawa owah-owahan kang pinuji. Ngangkat derajate wanita nganti bisa padha ora beda kaya derajating priya. Raden Ajeng Kartini, asmamu arum Gondowangi. Kanthi tulusing ati kula ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa upami. Ya, ayo persis kaya sing tak aturke ngarep mau kok. Ning kene kan semute. Pindah. Wes minggir kono, kok ndak Ini kok- marahi. Rumah saku kok goreng bae kok. Yo, Pokoknya lancip ya nih. Sak kepenake, Mas. Ah saiki teng wis dipurwakani sampun sae. Nggih. Kang Sunar terus Mbak Wi saiki genti Cah Nom. Vlog Cah Nom ki sing wis ki senengane puisi. Lah Oh, ngaten. sing ngaran geguritan iku mau puisi Jawa. Nggih. Ning Mas Aji ki arep gurit apa arep nembang? tak nembang iki. Oh iya, Nembang iki. nembang maca pat. Cepat. Monggo Mas Aji. Niki badhe nyekar maca pat Mas Kumambang iki. Heeh. Monggo. An. Duh anak Mas sira wajib ngurmati marang Yayah Rena aja pisan wani hanya nyamah gawe susah. Nah, mau pitutur luhur banget. Niki tegese napa kini? Duh anak emas sira wajib ngurmati marang Yayah Rena ki bapak ibu wong tuwa ki Yayah Rena. Yayah. Yayah ku dadi ayah, Rena ki dadi ibu. Lah niku bener ki. Kula ora ngerek tangi turu to ki. Bapak ibu kula doke kula hormat. Ngoten niku. Suraku. Lho, hormati kok. Iki lho. Ora kudu ngono. Ora apa-apa wong dhewek iki dagelan RRI dadi ya sok ngono kuwi. Ane terus kaya hormat bendera lho. Lah saking le. Lah iki bapak ibumu mbok centelke ora niku? Saking le aku ki ngajeni kok pengen ora nyamak kuwi. Tangi Tangi turu. ora enek kok Tak apa ada bapak ibu hormat gerak ngono kuwi ora tegap gerak Ora kena karep kuwi kan. bukan. Pun sak seneng-seneng. Oh, malah nesu aku padane gendera to le Lah iya, Iya. gitu. pancen iku keluarga dagingan. Lah iki, iki siwa iki kok ya mbacutke Mas Aji ku mau Nggih. wijil. Iki mau maca pat wijil becik bakal. nggih panjenengan Mas Kumambang kok wijil ya. Kula Mas. panjenengan sing pijen panjenengan ki Iki wijil lagi gandeng mau wis padha vokal-vokal iki tak ganti girongan wae pangkur. nah ki laras-larasan ki wah tetek niku Mingkar mingkuring ngokorno akarono karenan marati siwi simak wong ras mineng
sinuba sinukarta mrekratarta pakartin ning ilmu luhung kang tumraping tanah Jawa agama Jadi kula kepengin iki. Kula pengen iso ngoten iku. tembang pangkur. Pangkur ki mau iso diucapke dadi maca pat. Iso kanggo bawa, iso kanggo palaran, iso kanggo uran-uran ngene iki. Cocok. Trep banget niku. Ya. Iki kalih diunjuk le, Po. Nggih. Aku nganti lali. Nah, gitu. Menika Hubungannya dipun- nyun pangapunten. Ini Ya ngersake nek kok. bohongi cah nom-nom niku Niku mawon. mau aku ngethok dhewe lho. Elah. Wong tuwa Iki mangan kudu gethuk asale ki engko ndak kloloten, Mbak. Seret ki. Tak tunjuk, Mbak. Monggo. Hmm. Siji wae aja. Gedhuke iki. Wis unjukan bae iki men. Iki dinaskel tenan oleh gawe, Mbak. Iki Ginarkel. dinaskel iki lagi panas. Piye? Ya. Ya engko tak ngengei ya. Ya lho. Engko tak Sing nang njaba pager ya melu Iya. pengen gethuk kono dikekne kono mengko ndak kemecer engko. Nah, Pohong. Engko unjukane golek Gedhuk dhewe. asale lho. ora saka tela kok, saka pohong iki. Pun lajeng diteruske. akan. Kula Sapa yo iki? kepengin malih lho. Wah, Maos geguritan. inggih. Sapa monggo Mbak Bibi. Tapi nggih, wong. Nggih, Menika tasih gegayutan kalian Kartini, wong. Ibu Inggih. Kartini. Nggih, monggo Mbak Bibi. Raden Ajeng Kartini. Dening Sucahya Panji. Sanadyan panjenengane wanita nanging gelem rekoso. Sanadyan dipingit wong tuwa, atine tetep bela kaum wanita aja nganti kalah prakoso. Jejere wanita kudu tetep siaga ngowahi nasibe bangsa. Nurunake nasibe bangsa duwe wawasan kang jembar kanggo nggayuh lintang kang sumunar. Amanat ngleluhurake derajat pahlawan, ngagungake asmane, ngormati perjuangane. Ora lali ndongakake supaya ditampa ing sisi Allah. Ya, Ngene Aku njur melu dosa. senajan panjenengane wanita nanging gelem rekoso. Nah, Panjenengane iku mau sawise dadi garwane Kanjeng Adipati singgih ing Rembang kuwi buka sekolah mligi wanita. Monggo garwa bupati ra tengok-tengok layu kepenak to medene. ha nggih. Nggak ada harus. imbang. Saka kedah-kedahe pengen majuning para wanita iku mau mulang wanita sekolah putri sepisanan iki ya Bu Kartini kuwi. Nek ngoten kula diluput kalih bojo kula iki. Lah piye, Kak? Lupa Aku nek ditemoki bojo ki tak sebut kanca wingking niku. Aku ora kena. Kuwi jaman sadurunge emansipasi. Ya, saiki wanita lan kakung iku mau dudu kanca wingking ning pasangan itu. Urip bareng. Wah, Ayo saiki waktune yo kari sithik iki Mas Haji coba. Lo tak gurit Ayo, apa? gentos nggih. Po, nggih. Kartini dening S Nurhayati Ngatiya. Prastawa duh kita kang dipengeti saben tanggal 21 April.
pancen gawe geter anggugah rasa mun cereng kembang melati sagagak mekar semarak arum amang angambar tukul nyawiji ing satengahing grumbul eman kagubel adat pingitan kapageruji kurungan wesi usana oncat kanthi tangis melas asih. Waktu iku langit peteng mendung gameng. Para wanita angles lemes tanpa daya. Urip kronto-ronto kabutan pinjung, kagubel adat pingitan. Tan ana keliping lintang pepadang amung tatit saceleretan. Jalaran Kartini katimbalan Gusti. Kartini darbe tekad utama. Miyak grumbul pepetenging wanita kelawan panggayuh suci. Ngudi kamartikaning pawestri. Nganti kaya ngono penandang Ibu Kartini, Mas Semar. Ah, wis. Ora liwat aku lan sampeyan isih dumadi ngalam padya. Juring 21 April aja nganti lali Pengetan wong nggih. perjuangane Ibu Kartini. Iso ngejeni marang wanita, wanita ya kudu gedhe gegayane, gedhe semangate, urip ora kendho ngadepi zaman. Mong eman iki pun wis rada lingsir sajake mendunge gampang kae. Mulane ya prayogane disigeg sawetara para kanca olah wisastra basa iki muga rahayu kang tansah pinanggih didodone ring samping. Nggih, monggo. Nggih, matur nuwun, Mon. Pamit, Pamit. Hati-hati ya. Nggih.